Sorry Pak Gu. Anjal umik. Woi. Aku ya gawe iki nek wong kok kedhiyan rukun nanggon seni ya karang ya bojone dadi nandi-nandi ya rukun nanggon seni ya dijak. Iki mak endange pirak-plirik no. Jeblok Gu. Dor. Seron Mas. Saking serone iki, Pak. Cik cik cik. Cik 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 ro cik. Lah kok jiro-jiro iki ta? Ora ngene. Cik cik. Pat. Mas tak iki Mas. Rasa pelit-pelit to. Cik. Wah. Neh. Cik cik
Lo, ji, lo, Wis, lo. kekuatane ping semono kok aja dipeksa-peksa. Bisa kok aku tau main iki seru kok, seru kok. Ayo Nek. Sampeyan nyepelekke kok Pak Jawadi. Angel didonise. Apa nih? Kuwi. Didong apane? Jack Iki lo. janjane ngono jiwa kawat dari kepiye to? Sekolah kok. Cah sekolah kok ya ini benyanyian tekan kene. Ah, jiwa kawat dari bal lulusan kok iki kok. Iki lulusan SLB nyarak tenan ke. SMA penerbangan mulane do pinter musik. Penerbangan apa? Adro. Penerbangan saka ngedrop, kok ngedrop. Cek. Yo, salam sik, Dang. Heeh. Iya, assalamualaikum. Iki kok Mas, mbok lho. Ayo biayane ae lho. Iya, pelit. Kok danane nipis, Bang? Wah, gak nipis kok ana suarane cemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng Pak Persik Dusun Jambean. Jambean. Nggih. Wah, warga Jambean muga-muga ayu-ayu. Bagus-bagus nih do cacat. Kok cacat piye? Cacat. Sikile selen. Sikil kok selen anane sikil ki loro kiwara tengen. Ayo selen to nek sikile tengen kabeh mlakune ngepot. Lah milih to. Don, Mesti milih kuwi to. milih kentet. Ning endang ki sikile mlethek ora kuwi. Meletek, Mbah. Ayo. Nek wek edang ki ra mlethek. Peloh. Apa pelah apa nih? Kowe dang, aku weling. Nek pelenan aja nang palang titis. Ana apa? Nek ku ngono palang titis kowe yakin. Doke asin. Dilalah. Iki sing mlethek iki nendang ora ming sikile. Apa nih? Bokonge. Tangane barang. Ora tangane bokonge mlethek. Nek ngarep lan mlethek. Kancane ra nggo sepatu dhewe kok. Ayo teh Otak gaul kok. Weh. Ayo TK cok nyokol kok kuwi. Ngarang belum TK nyokol kuwi lho. Ayo TK nyokol kowe marai pekok kok. Iki wis kenalke endang barang ki yo kenalke sik. Nami kula Endang asli. Asli. Ayo asli. Mau namanya asli kok. Nami kula Endang asli. Awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimii ngono kae. Sik, tak tekon Apa? alumni piye. Ayo meni. Nami kula Endang asli, awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimii. Ora dirangkul, dicanda. Heeh. Terus di Gebuki. kecentet gebugi. Wah, yakin iki. Pak Jono kaya glondong. Kowe sengon. Iku johar. Wah, iku pete. Malah hangat kok iki Pak Gu. Jengkol. Wah, iki ra dua alas. Kerbad demit. Yo. Siap kene gulon ngongko meneh. Siap. Alah, mbok yem ki napa to mbok yem? Bakule tempe kok dadak. Mbok yem ki nyok. Gembusnya Pak kok gembus. Tempe gembus. Wek majo. Basiran jejeke. Urung madang, Bang. Urung kok mlebu mung weruh cetek digurup ketok e. Lah nyiape ki aku basa menungso kok barisan kok basiran. Sepon jenengan Kowe kok ngerti ngerti. menungso? Bapak tak kira menungso berarti. Padahal kira menungso kowe. Saene wedhus ki lambene nang ndi? Ket biyen ki ya ning rai nek lambe kok. Ora lambe nang rai. Ana ngendi? Wedhus ki lambene nang mburi. Weh, kowe kok apal tenan nek karo Ayo wedhus ya. mari. Lah, tenang. Weh, Podo tenan iki. mulane. Nek wedhus arep kawin ya iso kowe. Ayo iso. Oh. Pak Jawadi, sampean tau ngerti po celeng suarane wedhus? Wah, ayo rungono celeng kok suarane wedhus. Ayo iki mau. Oh kuwi. Kowe rasa melu kowe dang kowe cutat kowe melu-melu kowe. Tak pateni kowe yo. Wani po mateni aku. Alah, aku ora kowe jane nafsu kowe. Celeng iki. Ayo nafsu lagi. Ayo pro kanca golek cewek nang Jambean
nang jambean. Sarambahmu ya. Ora yu. Kowe ra kok sinis banget yu. Ajane yo tak jambro nang KUD. Kok KUD? Eh? Kok KUD? Koperasi kok. Tak jambro nang KUD. Ane kok ngene iki cah SMP. KUA kok. Sampun memejah. Yo, ayo bro kanca. Ayo pro konco ngawaruna rukune Islam yo iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat bulan Ramadan Ini negeri namanya Jawi. Kalau kami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang. Atas jamu Gusti Pangeran. Sek lo. sengko saiki. Hei. Oh. Iki kok masuk dilorot meneh tok. Alah kok pateni lho kowe iki tukang son iki. Aja debojo tukang son. Napa to? Wah, ya aku tas-tas metu kok tas-tas wae. Aja nyepeleke tukang son ki duwite akeh. Duwite akeh yang cilaka. Kok iso? Wis dadi minta tas-tas tok kok. Wah. Nek ana keterangane. Iki anake boe gendet yakin. Piye Mas? Dhuwur apik-apik. Ngisor kok alah, Iki ya Allah. Jane do katokan apa ora to? Mbok katokan borak lho iki. Tetep tiliki kok nek wedok-wedok tetep katokan ya lah lanang Kentet. katokan apa ora ngono lho. Sesuk menangi mbok ya dikatoki. Iki katokan apa ora? Ah klambine mewah kok ngisore kok alah. Iki. Oh, alah mulus-mulus. Kepala ora kuwi. Oh sempakan tok piye? Oh, alah. Ya ora apa-apa, Tet. Muga-muga paling lancar rezekine, keseniane paling bebas. Esuk itu rezeki untuk sumbangan meneh katoke. Saiki wis ana klambine apik, katoke esuk sumbangan. Nek saiki bengi iki kowe ngakini sumbangan Pak Gun. ono. Nun, Sampe nyumbang apa piye? yakin bengi iki aku nyumbang. Tenan. Weh, tas siji lho. Tas siji. Tas pirang meter? Ah pirang meter? Tas siji pirang meter kowe? Nek 2 meter nek iku. 1 meter kok piye aku pirang cupet kok ngono kok alah. Walah. Gak sikile mretek kaya ngono ayu-ayu kok cacat. Wah, Sikile selen to. oh iki ayu. Ya ayo wong wedok. Heeh, ini yakin saka ngarep Lydia kandung. Saka mburi walah. Lipek. Lipet ki apa? Tepos. Oh. Kator pos Boyolali. Bokonge tepos kok kane mlari. Tak kira nek Subroto. Ngarang. Bukan apa? Lari. Tuku jadah campur ongel. Ayo ngibadah ning watu cengel. Ndak gemak lonteng. Krasa penak ala dengkeng. Jaduk sawang ngarepmu. Sawang sing ngarepmu kuwi. Iki. Wah, yakin iki. Bodine jan apik banget iki. Wah, ngarep kok kopata. Hei, nek ngarep kok kopata. Nek mburi El Sapek. ngiringan. Ngiringan, waduh, Vespa. Sing kiwa? Walah, setange. Nek Setang. busi, Ora ono. ana, Ora ono. busine nang ndi iki? Ya, tukang kowe delok bojone. Ngirit. Wat. Main. Ya. Wajib ngain lanang wadon loro ngilmu. Aja leren yen durung
bodol bojomu. Jolke ya nek bodol ya. Ya. Ayo Mas Jawaji Mas. Jono kae cah SMA. Sampun melu. Wajib ngaen lanang wadon loro ngelmu. Wajib ngaen lanang wadon loro ngelmu. Aja leren yen turu bisa ketemu. Aja leren yen turu rusak bodomu. Wajib main lanang wadon loro ngelmu. Wajib main lanang wadon loro ngelmu. Aja leren yen turu bisa ketemu. Aja leren yen turu rusak bodomu. Apa yuk? Jalanan durung rusak apa? Kok dindek iki? Rade bojo ngene iki. Kuwi. Mbak iya iki meni. Aja leren yang durung rusak de bojo. Ora de bojo apa kok iyem? Oh alah, Arep mbok pek apa piye? Nang alam donya iki kudu de bojo de turunan. So warisanmu kupatane ambek sapa? Oh alah mah. Alah. Sapa? Oke tak iki kancaku kontat. Sapa? Kentet anake sampean. Kok rupane kok ora kok sampean? Ora. Mak Endang ki? Kok ben? Sapa? Iki meni kentet. Kok men kaya aku? Aku ni manek kentet. Aku ki manek kentet ngene iki. Ayo kok men kaya aku. Sapa ngomong? Kowe mau? Muni piye? Mau kae? Muni piye makae? Ya muni mau kae. Awang ndak. Ambuh kok iki. Ngayang ndang. Kowe sing ngomong kok. Wong muni, kentet ki anake Pak Jono ngono. Weh, Eh, ngawur. sapa? Kok kentet kok anak Oh, Pak Jono? Jawadi. Wah ya. Mantan lurah. Wah lurah kok ndlidis. Sapa? Kae. Yakin kae kan didisi ra umum kae Pak Lurah Jawadi kae. Kenal aku dridis apa kowe? Sapa? Kowe. Saya takon. Saya takon sapa? Kok iso ngaran-ngarani wong? Sing arane sapa? Kena pasal lho kowe. Aku muni Pasal piro, Pak? pasal piro? Mbok lali aku ora apal pasal. Wah, pasal loro. Apa kuwi? Wah, kowe ora ngerti? Urung. Gana tekon. Tekono. Tekon kepiye? Pasal piro? Tekon sing ngerti. Oh ya. Ngerti apa ora? Ora. Tekon aku sing ngerti. Ya. Piro? Ambo. Yo. Damar apa lilin, buyar apa kawin. Anak aku tetep milih buyar nek urusan. Sapa? Oh, malah kita milih buyar. Oh, Mak Tet. Gajari milih buyar. Pak Go, Nun. sampean milih burine. Buyar. Burine kuwi lho. Apa kentet. Wah, ayo cari dan. Ora edan ora baru kentet. Edan wajan. Ya ini dongake gelo. Jiwa kawedar iki di acara apa wae murah meriah sing penting ora rugi. Ya ora Tepai- rugi. Tepai Penting iso- salon. Salon. Ah. Sing penting iso kono tuku peniti barang Iso kuwi lho. ke peniti, iso kudu biting. Alah cukup, Cukup. yakin. 200.000 wis ra apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa pujuk. Kowe entek 200.000 ora cukup lho kowe. Wis DP-ne kok wirung teruske selak ganyi wae. Ning kowe 200.000 ngeteke sesasi rantek.
Awet Apa aku ki? nek nyekel duit kok. Alah gitu kuyah lah mudi jajal kayak Iya. gelang lambemu. Yo, Yo. yenmu apa? Nganu, ono sing request keperanan. Oh, Apa? keperanan. Hah? Keperanan. Terus apa? Yo, wong. Oh tak Rahasia. kira ru celeng. Wah. Cara dasmu. Aku lawes kondo ciuman. Udu kuwi. Apa? Apa? Gus endi? Ndang, Oh, tahu, Mas tahu Af- modar kok. Mas Afril. Ngadi. Wah, gawe-gawe tenan iki. Aku iki Ale Afril. nyileh kok. Oh. Toko tahu ditamper petis, ketoke ayu kok gembol linggis. Eblang gentak sawo mateng, bapakmu mencak lambokmu. Mateng. Tangkeme ndang. Anjuk nek rambokmu sapa sing meteng? Ana pelaku ngalor kepethuk ular, katokmu kembar nggo ngesalemper. Pelaku ngidul kok nyikut dengkul, katokmu ciut lempere. Jedul. Yo, terus ke. Selak jamban sok do ngantuk. Iki lemeng Kok meneng dadakno wae. lemburi? Lemeng meneng wae iki terus ki njaluk apa? Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sambodo wicaksana lan ladya ing karya kepranan sola bawane nyoto lantik wasi sing wicara wiraga sarta wirama nyoto nika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka dina kelawan bengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka sorate netramu yen rasela sajroning batinku luput panggraitanmu ana tresno sajroning atiku kepranan sola bawane nyoto lantip wasi sing wicara wiraga sarta wirama nyoto nika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya krembaka sayang rembaka rina kelawan wengi sliramu tanti-anti wong ayu ta impi-impi saka soroting netramu yen rasala sajroning batinku raluput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku Ayo kowe nyong bidang, jojone kae sak abang kae kowe. Melek meteng gasik kowe. Apa? Ayo apa? Yo, ayo nondi. Oh joget tak kok ngeyek e.
duit kuwi. Duit. Siapa? Kowe jenenge apa? Oh, wah, kuwi ngopo? Ku cah nyuwung lah. Wah, ih. Ya Irfandi ronce kembang. Apa? Ya Irfandi kok. Mripate Pak Teguh iki dadi ciut. Mripate dadi ciut Mak iki lho. dadi mumet aku. Nyawang ngene iki jan walah munek aku. Ya Irfandi ronce kembang. Agambange mubian gangi. Aku kelingan zamane Jaton karo Pak ya yakin ngene. Pakeno bareng wah. Munduran mawe biyen walah nggo torong papat. Main nang Wacongol untuk curan iki ya. Yo. Ya Irfandi rote kembang wangine mobian gumilang kudu sira mengamengmu miturut dawuh pangeran. Ronce kembang wangine mobian gumilang aja sira mengamengmu miturut dawuh pangeran. Monggo tindak ingkang sekeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semaya. Ya Irfandi ronce kembang wangine mubir gumilang aja sira mengamengmu miturut dawuh pangeran. Ya Irfandi ronce Andang, kembang goleki cowokmu dah. wangine mubir gumilang aja sira mengamengmu Rene dang. miturut dawuh pangeran. Monggo langkah ingkang sekeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semaya. Alhamdulillah. Yem. Tugas apa Mas? Lagunya apa Mas Toyib? Oh, lagunya Pak Jono sing gayeng. Maendang asolen nang maen. Rabi iku asale aga. Gua sik iki balik aku lek. Bala udur. Kok ya ana wong melas karo kowe ngenehi duit barang. Duit 2.000. Ora dipeknya. Weh alah, Jo gitu kuyah bojomu. sing tak wayahe nek kowe iki layat karo kowe. Ledasmu aku udah pengen mati kok. Jadi muga-muga kok karep nyenengi bojoku apa? Kok muga-muga kalek mati. Ya. Gitu kuyah ya. Pak Go, Nun. terus apa iki? Iki terus no alah apa to yem? Sewadono wani pira? Ameng usul. Ameng Prak, ora ya. usul meng apa tok sewadono. Kuwi lu Ana ngerti 10.000 kene to. Yo. Amanot. Mar maju gerak. Ayo Mas Afril. Ayo, Mas Awul. Njaluk apa Mas sampean? Sidorondo. Sayangku sing ayu-yude. Rasido. Wah kok ora sida mutung kok Juran. Kok ngentet kok kowe. Pura napa bakal tak usahake. Oi. Ayo Mas Afril. Sampak wae. Gendang. Yo beda-beda jatahe kok. Oh, ya kok tak jatah. Dados yo, lagune apa? Aku manut. Manut Mbak Endah. Mas Prek tututi kendang ya. Ayo Dang, cepet. Sayangku
sing ayu dhewe pura napa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal lentur ora bakal Bungah pun tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi mukir indah ayumu kaya widadari mungkin iso hente ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Oh sing tenang aja kuwatir sayang ning kowe ora bisa disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Bungaku kampus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi mukir indah ayumu kaya widadari mungkin iso hente ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widadari mungkin iso hente ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Yo. Siap. Sedaya pamriksa ampun sami kena. Wis kesel wae, wis kesel. Jak numpak jaran. Jaranan jarane ireng-ireng sing nunggang ganteng-ganteng sing giring padha gendeng jek-jek nang jek-jek tret tret tiba kepucang. Hei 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 Yo. Numpak jaran. Jarane jaran kepang sing nunggang klambi abang sing witok padha mleng. Sedaya pamirsa sampun sami gelo. Kula wong Yunan sami mangepo-epo. Sedaya pamirsa sampun sami bubar. Kesenian monol katos jalan kepang. Rame tritane anggone paparangan. Padha pepengkalan padha tetunjangan. Prajurite panjang padha salah tunjang. Pamaine kabeh padha nunggang tanah. Jalane lanang mlayu nagar-nagar. Apa doake raja arya panangsang. Ra ono sing kalah, ra ono sing menang. Pamaine kabeh padha nunggang tanah.
dosa